Mas, sadar. Raimu goblok. Rai sadar kabeh, goblok iki. Ngapok. Cemburu ya. Ya bersopo jadi. Bukan. Sadar kamu, Pak. Ini. Itu tapi itu ini yo. Waduh lah. Gede. Ya. Coba. Tapi ireng. Mbok apa? Gak iso to kowe. Nyerah apa ora? Nyerah wis lah. Tutup sik. Waduh lah, papan to, Cuk. Ayo. Nyerah wis lah. Yo. Gede, dawa, ya, ireng. Yang itu ini goblok. Pokoknya goblok banget kayak gitu. Taruh nanti, lambung, ngaret paling, emang diwedus. Orang jenis, ngaretnya siapa? Bapaknya paling. Bapaknya pakani wedus, pakani sukat. Telepon. Teleponan ora aku. Lambu. Kuwi HP-ne sapa? Buka, Cuk. Wes. Telepon. Awas lu anek Max Tupe kuwi lho. Halo. Besok wae tak takon. Juga ngegos kowe wong putus cinta wae. Oh, Mama. Ya Kurono. Mama apa sih? Mama. Ora parane. Aduh. Sik. Pokoknya aku ketinggalan. Oh iya. Ora isine. Aduh, Cuk.
Meneng-meneng wae. Ngopi apa ngopi? Kowe ta, Dah? Kowe enak apa toh? Tak enak masalah iki ngomong. Iya hal ya. Iya, kuwi rungokne Mama Dedet arep mbantu. Mau cocokmu. Iya, iya Mama Dedet. Iya. Ngapa rung? Aku bar putus ah karo cewekku. Hah? Ngapusi saiki pasti. Ngapusi ki paling tenanan rung. Tenanan, serius aku. Yang masalah piye toh? Piye ceritane? Piye. Ya. Tenanan aku iki. Ndek ini kan bar dolan. Ngene? Ngene cewekku. Terus Ya kuwi. Cimu banyu. Nih, dene linggo. Saya arep ngomong. Iya, Pak. Bapak arep ngomong. Bukane sampean ora entuk karo Anis. Iki masalah weton. Wetonmu karo Anis ora pas. Iya, Pak. Ya sepurone wae, bukane bapak ora ngijini. Tapi piye maneh? Mergo hubungan iki kan nggih bahagia, nggih selawase awakmu karo Anis. Iya, Pak. Ya wis, Pak. Nek emang keputusane kaya ngono, ya aku njaluk sepuro mbek Pake. Misale enek salah, ya nek dolan rene kurang sopan, aku njaluk sepuro. Iya, Matur nuwun juga wis mercayane Anis sampai aku selama 2 tahun iki, Pak. Tak iso apa disendiri sampean. Cukup sampean yang kene ae. Aku pengen membahagiakan wong tuaku. Iya lah. Ya sing sabar le, jodoh ora ndi. Iya, Pak. Ya wis, Pak. Aku pamit balik dhisik. Oh iya le, salam nggih keluargamu ya le ya. Iya, Pak. Ning kene gur ngundang pangis. Sabar, mungkin iku ujian. Iya dong, sabar. Ojo terlalu diketuni yo. Iya, ojo terlalu diketuni. Gusti Allah kan kayak sing luwih apik nggih kowe. Santai wae. Jodoh ki ra tuker. Ora nene dijodohi paling ning kanca. Iya, Cah. Gak nyangka bisa kayak ngene. Baru kali iki aku ngrasake lara ati jeruk. Pirang meter jerone? Tutuk kuwi. Udel semong. Ya kuwi lah, aku juga rodok mangkel karo wong tuane. Lah emang gak setuju apa karo wong tuane? Kalau nek kuwi aku ngerti, tapi masalahnya nek menurutku hitungan Jawa niki enggak pas. Ya aku juga ya rodok bingung jane. Lah emang None sebelumnya perang tahun kok kowe karo cewekmu? Ya lumayan lah, hampir 3 tahunan. Lah emang selama 3 tahun iki gak setuju apa? Ya kuwi lah ini gak setuju iki. Ngopo lah ora ngomong dhisik ngono lho. Lah emang trae ora iso bersama ngono piye lah. Masalahnya kan dhewe sing ngejalani. Jadi tergantung dhewe lah. Itu sih jane yo. Nek padha bersama kan aku. Rezeki juga usahane sing ngatur kok.
Gusti Allah itu mematahkan hatimu kepada orang yang salah, Cok. Mantap kan? Wes iki santai wae, seneng-seneng yo Bal yo. Seneng. Jane Iqbal, jane aku yo. Terusane kabeh tok nek. Ben gak tegang tok nek. Yo piyen nih. Lek musuh wong tuwa ki yo ngerti dhewe lah. Untuk angel. Ya wes lah, susure aku balik sik ya. Yo tetep semangat lah ya, Pak. Angger kowe iso njogo hubungan kowe karo kene, ya titake kon njogo hubunganmu karo Gusti Allah lah. Kira lindungan lah ya Bal ya. Jaluk karo Gusti Allah. Wong tone gak ngerti tapi lek Gusti Allah ngerti pasti direstui. Jadi tetep semangat ya awakmu ya. Oke. Aku arep balik sik arep poli. Sore. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya wes. Yang suka channel 18 tolong ditonton terus di YouTube kami karena video-video kami menampilkan video-video karya nyata. Betul sekali teman-teman. Betul. Pokoknya kalau nanti nonton channel 18 dijamin tidak akan menyesal. Dan apa tadi? Karena channel 18 ini real dari kisah para aktor kami dan para aktris kami. Jadi yang suka dengan channel 18 tolong subscribe di bawah sini dan tekan tombol yang di atas ini untuk kalian tahu notifikasi terbaru dari kami. Salam dari channel 18. Oke? Rolling and action. Ini tuh kondi. Action. Kok hubungan ini kan wis bahagia, wis selawase, awakmu karo Anis. Iya Pak. Kat, wis ora enek maneh kan. Sip. Lanjut. Ngomong. Ya wis Pak. Nek emang keputusane ngono ya aku njaluk sepuro mbek Pak misale enek salah ya nek tulasane bukan sopan aku njaluk sepuro mertayane Anis sampai aku selama 2 tahun ini Pak. Kowe iki ditutup. Pasti baperan.